matur suwun. Suweger enak ya, nggak usah minuman. Salam satu napas, salam satu napas, salam satu napas. Wujud kanti selamat sakabene titik. Rahayu sagung dumadi, rahayu sedulur-sedulur tanpa pembeda, tanpa pengecualian ing diwae papan panggonan. Sedulur ing kene kang sucito adil laku ucap ing tahapan kang sucito nyanding tembung didawi kahanan. Yen ana dawuh sing ditatakno no ucapane kang sucito sing wiwit telung dina kepungkur ing tatanan laku kang sucito kuwasa ngucap ning sing nguwasano kang nguwasani uripe kang sucito. Dawuh kang kuwasa nguwasani tembunge kang sucito ing kene tembunge kaya iki dulur. Sekabeh menungso kang padha nglakoni laku, kang nekani laku, kang natakno laku, kang nuduhi laku, kang nepakno laku, kang nitik tatanane utuhe laku, kuwasane panguwasane pikiran, kuwasa kang nguwasane panguwasane perasaan, kuwasa kang nguwasane panguwasane angen-angen, kang kuwasa panguwasane kang nguwasani batin, kang kuwasa panguwasa nguwasani ucap sak jerone kecapan, laku pengucap uripe menungso lumrah, sak sifat-sifate menungso umum. Ing tatanan lakune kaya sing dikuasakno karo laku iki dulur. Kuasane tembung ini, yen wis nglakoni aja goroh iku laku sing paling pener utawa pener. Laku kudu jujur kuwi laku sing paling pener ya utuh paling pener. Laku sing aja dendam utuhe aja sombong kuwi pener-penere lungguh sejati kang paling pener. Ing tatanan laku wujud kanthi slamet sakabehane titik kumandhang ing tatanan ana titikane adil lungguhi diri pribadi ing kahanan ucapane dewi-dewi ing madyane laku utawa tembung sing sapa menungso wot-wotan ucapan sing wis dinyatakno kanthi adili diri pribadi dewasane laku ing kono ana pau jutan, onok paugeran, onok tatanan sing diarani laku wujud jiwa sempurna budi luhur tentrem, laku wujud jiwa sempurna adil budi luhur tentrem. Ing tahapan laku wujud jiwa sempurna adili diri pribadi budi luhur tentrem. Ing tahapan lungguh kesejatian ing kene kang gagahi dawuh ucapan sing manjing karo uripe ucape kang sucito. Ing kene kang sucito kudu nyampekno ngene dulur. Dulur, mbok menawa ing wiwit tanggal 1 September utuhe wulan 9 ana taun 2022 iki kang gagahno tembung utamane dawuh kang nguasani ucapane kang sucito kuwi nguasakno dawuh ngene. Sapa menungso kang isek nglakoni goroh nglakoni nista nglakoni kehinaan nglakoni kenistaan nglakoni keserakahan nglakoni kejahatan sing sifat sok-sokan aja sampe ana sing luput teko hukum keadilan. Adil adile keadilan diadili adile adil.
laku adil kang didhawuhna ana laku iki kang sujito kuwasa ngucap nekani ucap kabeh kuwi mau kanggo natakno lakune duduhe lungguh mbok menawa ana diantarane sifat mutlak murni lakune menungso kuwasa kang nglakoni urip bebrayan sing kok mbok menawa ana sing kena lutak darah utuhe mutah getih utuhe muntah darah utuhe muntah darah ing kono berarti iku ana adil sing wis dinyatakno adil sing wis dijalakno keadilan sing wis datang dengan keadilan atasku utuh sejati itu sendiri. Jadi kalau ada di antara saudara kita yang muntah darah tapi diobati belum kunjung sembuh, bahkan tidak ada obatnya, mungkin itu adalah hukum nyata. Maka dari itu Kang Sujito disuruh menyampaikan utuh sejati ini supaya dulur-dulur semua harap memahami atau sama-sama ayo berubah untuk menghindari perjalanan, perbuatan, perlakuan hidup yang tidak tepat dalam tahapan hidup bermasyarakat atau hidup beragam, bermacam-macam di Indonesia ini. Mudah-mudahan dulur-dulurku semua yang menjadi arahan ini mudah-mudahan bisa dipahami. Jadi bila mana ada di antara saudara-saudara siapapun yang sedang mengalami muntah darah dan obat tidak kunjung reda, di situ diharap hati-hati, itu adalah adil yang datang. Jadi semua disampaikan supaya sama-sama memahami arahan-arahan ini. Mudah-mudahan dulur-dulur yang mendengarkan arahan ini seyogjanya kita untuk melepaskan perbuatan-perbuatan, pemikiran-pemikiran, perasaan-perasaan, angan-angan, batin, tatanan panguasane dawuhe pangucap, harap melepas semua laku kenistaan, laku kejahatan, laku keserakahan, laku kehinaan, laku hawa kamurkan. Mudah-mudahan semua saudara-saudaraku bisa lebih baik lagi, sama-sama kita menjalani hidup tentrem, hidup tentrem, hidup tentrem, hidup tentrem, hidup tentrem, hidup tentrem, tentrem. Matur suwun, matur suwun, matur suwun. Wujud.